Godverdomen Sehitu Mbok Sarip. Verboden Belanda telah dilanggar. Tambak tidak dibayar. Tangkap Mbok Sarip! wilahing sekaring bah wana langgeng titaulun Gatotkaca pranyata para Pandhawa lan putra iku tedhaking Maratapa rembese madu wijiling Handanawarih mula ulun ora bakal wigawigih paring kanugrahan marang jeneng kita lho nggih yang Tukulun nalika semana
Pamanira Janaka ulun Ganjar Wahyu Makutara. Mula dina niki uga Gatotkaca. Dina iki uga jeneng kita bakal ulun Ganjar Wahyu Topeng Waja. Sewu matur nembah nuwun Yang Pukulun. Mugi tansah berkahi dhateng sedaya tedhak Barata. Ya wis Gatotkaca. Ulun bali makayangan karo slamet anggon nuju mangkah. Yo nggih Yang Pukulun. Aku kudu oleh wahyu. Wah. Wah. Kanjeng Ibu. Lakon menapa ingkang kula saneng? Oh, Ibu. Anakku nggih. Tak iris-iris kaya buncis, tak rajang-rajang kaya brambang. Bomong. Aja muwun ya, Nak. Satriyaku nek nganti luwih tumetes ing Bantala, lemah kono bisa dadi lemah sangar lho, Nger. English speaking, all sansa iku Mandarin. In Juen prepare Holland spreken, tong dua telok papa, omonge wong Madura. Nek siji loro telu papat iki omonge wong Sidoarjo. Bengi aku rek. Wes, ojo ganggu lah, Pak senengmu kanca kan mbakku. Padha kanca dhewe gak masalah sih. Lha siji kon mel ondo kok. Ya saiki mel awakmu aku dadi ora ambil saiki pensiun. Dadi ora ambil lah. Iya mel ora ambil aku ora ambil dinas. On saiki? Iya. Ojo. Saiki nek kok Pak Teni, utangku gak dijauri balik. Ayo. Loh, duwe utang barang, Dek. Ayo utange ya apa kok dadi londo. Hilang kon. Sik. Aku utang awakmu. Heeh. Mergo aku gagano iki lho. Gagano kliwon. Ya apa? Lho, aku sarone tak nyoroten. Oh, kon jaga kate nagih aku. Lah katene. Aku tak jagakno. Sapa? Nagih ke odeng. Lho ya ambulet ta. Lho, kan jaluk sauran. Iya. Dek. Aku nagih iki. Lah aku nagih Aku iki. nagih iki. Ayo keno, ayo. Ayo kan. Joko sambang, nek aturan dados termane kok nak. Iki lak dagelan mah. Iki kok mbulut iki ya apa sing dicitani, Dek? Iki Nek kok kenal mbek wong iki ta, Dek? Iki sajane tanggoku. Duduk londo. Saking kae utange nyengkre dadi londo. Dadi londo. Terus ya apa, Dek? Tak pateni tak gawe enake iki. Ojo nak, ojo. Utangke lak macet engko. Cok. Aku Joko sambang. melok. Iki nek tak kira nak durung titi mangsane nak kon ngusir bangsa Walanda teko Pulau Nusantara Jawa nak. Ngono, Dek. Kenek darane bangsa Walanda iki bolok langgrang. Dipateni 10 gembruduk teko 100, dipateni 100 gembruduk teko sak kompi nak. Mulane ayo padha hati-hati dieling-eling nak. Titenono besok nek ana taun 1942 ana umbul-umbul godhong klaras sangkane teko wetan lor sing gawa wong cebol kepalang. Iki nyingkre bangsa Nakuda Walanda teko Pulau Nusantara Jawa. Mulane iki mang Pak Denak nyempar nyandung kenek wangkene londo sing kok pateni nak. Tak pateni kabeh. Ya, anane londo pating jengkelang iki ya iki tamate prahara terdek porong ya teko perjuangane Joko Sambang pendekar Gunung Gangsir. Kepada seluruh pendukung, kami persilakan naik ke atas pentas